Pejah kula wulu. Mati aku edan. Nala gareng edan. Wah, diantem sak banter-bantere. Waduh. Aduh Rama Wulun. Pejah kula waduh. Mboten saged mlampah. Waduh. Bagong edan. Nganti muni makluk ngono. Aduh. Wah, latara. Ngamuk punggung Suratanto Nirbaya Nirwikara. Panakawan gawe wirangking para dewa. Cestri Sula ora padha tekaning pati aja duntang Bathara Guru leganing ati. Nemangsuk ngono mangadili nuweh. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara. Semir pancen kurang ajar tenan usah siji kae. Bapakne raya-raya tekan kene kok le nyeluk Semir. Mbaya Bapak Semar. Bapak Semar. Wilujeng Pak rawuhipun. Wong tuwa dibasani karo anak ki rasane ning ati kaya disiram tirta wayu sewindu. Rung adus wae, Pak. Sing ngomong rung adus apa? Iki mau kok arep siram. Atiku rasane kaya disiram tirta wayu sewindu. Anyes. Oh. Slamet tekaku, Dole, Bagong. Aku ngaturake pamujiku tampanana ya cah bagus. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Amawa ana kabagyaning gesang kula. Bapak. Pripun prayogaken nggih, Pak? Iya. Ya ming aku gumun kowe iki dadi anake Semar kok. Seprana seprene manggon ning kene kok lincak ora ganti-ganti. Nganti mbok tembel nganggo blabak kaya ngene iki. Nek pancen ora duwe iki nyuwun karo bapak. Mesti tak goleke utangan. Padha wae, Pak. Urip ora arep ngebot-boti karo wong tuwa. Prayogaken anggenipun lenggah Bapak Semar. Iya, ora kurang prayoga, Dole. Kamas nolo gareng. Waduh, jan. Biasane nek nyeluki tekle ngono. Ki Kang Mas nolo gareng. Tata krama etok-etoke wonten Pasewakan Agung. Kang Mas nolo gareng winantuing Suka Basuki. Rawuhipun Kang Mas. Pangestumu, Dik. Slamet tekaku. Aku ngaturake pudya pangastawaku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah Kang Mas. Iya wis ora kurang prayoga. Kang Mas Petruk. Wilujeng rawuhipun Kang Mas. Wah, anteng atiku, Gong. Ayem anteng. Aku tok basane iki kaya anguk-anguk lawanging swarga. Apa gek mati? Lho. Tegese iki ayeme atiku prasasat kabagyan kaya anguk-anguk lawanging swarga. Mengkono Kang Mas. Slamet to, Di. Pangestumu. Wilujeng Kang Mas. Prayogaken ya, Mas. Ya, ora kurang prayoga. Sabar sedhela Bapak Semar. Mboten wonten gangsal menit tumuli menika mangke unjukanipun medal. Iya. Ya wis aja kuwatir. Dadi ayem rasane bapak. Bapak kuwi mlaku saka Karangkadempel, saka kelurahan tekan kene. Nek sing jeneng wong tuwa ki rak ya mesti ngelak. Sami, Bapak. Kula nggih ngoten. Ya mung sing dadi kageting atiku, Bagong. Kowe kok dadak menehi undangan karo bapak. Dina iki kon tekan omahmu iki jane eneng apa? Malah tekaku bareng karo Gareng karo Petruk iki apa kakang-kakangmu ya tok wenehi undangan supaya tekan omah kene. Pancen leres mekaten, Bapak. Wonten atur ingkang badhe kula
unjukaken kathokipun Bapak. Basa ora pethoke gayane basa. Badhe kula unjukaken ngersanipun Bapak Semar. Bab apa? Ngaten Bapak. Ingkang sepisan sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra diagung pangaksami dene kula mboten ngaturaken tata upacara ning kaprajan. Dateng Bapak Semar upamiya ai. Upamiya Bapak menika rawuh menika kula ngertos badhe rawuhipun tabuh pinten kula badhe nyawisaken bandosa. Kurang ajar tenan. Kereta kencana. Apa duwe? Kere kok kereta kencana. Ayo saora-orane titian apa-apa Bapak tok pethuk nganggo apa to apa. Badhe kula pethuk mawi titian kula, Pak. Saha nyawisaken Herminakata, Hermawar. Hermawar. Herminakata ing gone Ndara Dursasana. Hermawar kinarya amijiki ampeyanipun Bapak Semar saha amijiki ampeyanipun Kamas Gareng kalian Kamas Petruk. Wis rasah werna-werna. Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu slamet ki wis ayem atine. Lho. Lha pinangge slamet teng pundi, Pak? Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu saras ki wis apik. Berarti nek niki slamet ana hubungan karo saras. Wah, wis goblok banget. Saras ki waras. Oh ngono panti pijet. Utuh. Terus slamet ki wilujeng. Ngono lho. Nek kira-kira ora iso basa rasa basa gong malah bingung Bapak anggo. Pripun Pak ya tata kramane. Ya wis ora sandadak werna-werna sing baku Bapak wis tekan kene iki aku wis seneng. Mengkaten Pak. Lah saiki aku tak takon. Monggo. Kowe iki jane arep ngopo kok dadak nekake Bapak? Wah mboten mungkin, Pak. Mboten mungkin kula teger nekak Bapak. Ngrawuhke Bapak ana ing kene iki karepmu piye? Ngene, Pak. Selasa basa wae, Gong. Oh ya basa. Mekaten, Pak. Niki kan ora kaya wong muni basa kok niki kan. Menika kan, menika ora sanggokan. Engko ngelak ora. Menika apa ping pindho? Sagedagan menika ya apik. Titi wanci menika, Pak. Menapa to sebabipun dene kula ngawontenaken pepanggihan keluarga. Keluarga ageng Bapak Semar Badranaya. Kula caosi prisa, Pak, niki kan pun meh habis masa bakti kula. Ngono. Nggih, Pak. Ning kanyata, kira-kira sasi November niku pun entek, Pak. Pun telas masa bakti kula. Lek kula udu penemu urun dateng pembangunan padusunan Pringapus mriki. Lah terus niat kula niku ajeng neruske perjuangan kula, Pak. Perjuanganmu ing babagan anggen kula ngesuwi para kawula sak padukuhan ing Pringapus. Menika badhe kula terasaken namung keramikipun dereng gadah, Pak. Terasaken bangun teras terusaken dipun terusaken krana sakathahing para masyarakat kawula sak padukuhan Pringapus menika kanyata menika tasih setuju menawi kula menika tetep madheg minangka dadi kamituaning padukuhan Pringapus. Ketitik kula niku mboten wonten mungsuhe, Pak. Iya. Niki sing kula pacak dadi mungsuh kula bojo kula, Pak. Oh iya. Supaya sah ing samukawisipun. Iki tegese lemu mranata para kawula kuwi apik, ngono, becik. Dasare kowe ya srampung karo
masyarakatmu srawung kawu-kawulamu. Ya dah, nggih Pak. Ning nggon tata cara apa wae kerepotaning masyarakat kowe teka. Ana ing kabagyaning masyarakat kowe teka. Masyarakat kesusahan kowe ngetok, masyarakat padha seneng kowe ya ngetok. Kuwi jenenge kowe srawung apik. Mula ora ana liyane kejaba kowe kudu neruske perjuanganmu melawan Belanda. Ora. Perjuanganmu nggonmu nata marang padusunan iki. Mekaten, Pak. Nah, intinipun kula ajeng nyuwun pangestu kalian Bapak Semar. Tak pangestoni. Kalian nyuwun Probio. Lho. Sing arep maju jago kowe kok kowe njaluk Probio aku. Ngengeti bilih kula menika mboten nggadahi celengan, Pak. Iya. Ngengeti bilih kula menika ugi nuwun sewu tiyang mboten gadah ning dipercaya dening para masyarakat. Nggih, kados pindu pundi malih kula tetep kudu maju minangka dadi pengayomaning masyarakat nerusaken dhateng pembangunan pedukuhan pring ngapus. Nik ngaten niku, Pak. Lah, mula kula nyuwun dukunganipun, Bapak. Iya. Bapak kula pacak minangka dadi tim sukses kula. Iya. Sampeyan Bapak kula jaluk supaya ampun tilem dina niki. Wong tuwa melek teka saka iki tekan sok November ora mudhar ya ning ya. Ayo aneh-aneh ora. Sambi nemplekke gambar-gambar, Pak. Oh. Lambangmu apa, Le? Yamaha 75. Lho. Sik. Sing jeneng pilihan kuwi mesti lambange bangsa jagung utawa bangsa pari kuwi mengku lambang dhewe-dhewe. Nek pari iki kesejahteraan pangan lan sak piturute ngono kuwi ora kok Yamaha 75. Ha iki pemikirane wong ora cerdas kaya ngene iki. Oh, mergo apa kok gambari montor. Kita harus bergerak cepat. Ngono, membangun desa kudu bergerak cepat. Cek dengan pemikiran yang lugas. Apa sebabnya aku nggak kabar motor selah sepisan langsung muni Yamaha 75 kebule tekan ngendi-endi. Tegese kuwi nggonku srawung karo masyarakat iso tekan ndi-endi. 75 wis dadi tembung terus tanggap ing samu barang lir. Usaha. Wong ki nek urip tanpa direwangi usaha ora bakal iso kelakon penjangkane. Jiwa besar. Usaha meneh, usaha wis ping pindho. Hasilnya akan kelihatan. Langkah pertama kita memajukan masyarakat. Inilah pemimpin yang luar biasa. Prei. Loh, prei piye maksude? Mengasuh. Iya. Ayo kita bangun desa kita. Wah, edan. Kowe ngapa ya, Mir? Tangane kaya ngepleki dara ngene. Ngepleki dara ora. Bapak ki seneng karo semboyanmu ki seneng. Ngono. Dadi iki ora bain-bain, Pak. Mula aku ndek niat bangun desa. Nek ya kuwi apa sing tak lakoni bangun desa kuwi bukan hal lahiriah. Yang artinya iki lagune Roma Irama. Oh, Ndeng. Sing tegese, kuwi ora sing tak bangun ki bangsa papan sing magrong-magrong. Terus bangun intimidasi. Lho. Intimidasi ki piye maksude kok? Pengairan lho, irigasi. Intimidasi ki pendekatan. Ndeng. Irigasi. Ora bangun perkara kuwi. Ning sing tak bangun kuwi lah batiniah, Pak. Batiniah. Bapak paham ora kata-kataku? Paham. Mergo Bapak nun sewu SDM rendah. Iya. Dadi aku nek dadi pengareping dusun ki SDM tinggi ki nek omongan SDM rendah ki ora nyambung. Nyambung aku ngerti.
karepmu mbangun batine para kawula. Mbangun batine para kawula merga pembangunan lahir itu bisa terwujud karena batin sing wis padha manunggal nyawiji dadi siji. Ngono lho. Rukun, tentrem, gotong royong, manunggal. Nek susah ayo do gruduk marani kabeh. Nek bunga ya ora dhewe gruduk marani kabeh. Kuwi mujudake ati sing manunggal. Nek atine manunggal, wong sak padusunan ki sayek sayeka apa to? Praja, sayek sayeka praya manunggalake batin, pembangunan lahir bisa terwujud. Bener kok. Wah, seneng aku jan. Teka aku mrene iki tak kira nek ora ana rembug apa biasane kuwi nek ngundang kakang niki mengan ngilih dhuwit. Akhire mengko nang kono, Tru. Oh. Iki lagi omong-omongan kok cilaka iki. Aku wis omong sih. Ngono lho. Ya, apik. Terus piye, Gong? Ayo kuwi mau. Mula iki aku arep bangun batine kawula sak padusunan. Carane kabeh kudu tak klumpukake. Setiap saat tak tekankan bahwa ya nek kita itu satu negara. Ya, sak negara. Awak dhewe kudu urip mansinamatan. Awak entuke apa ta wong congkrah? Ha ta, Pak? Dusunku iki upama ana congkrah, wis kecekel wonge, Pak. Weh, sapa sing marai sebabe? Aku. Lho. Kok malah kowe dhewe iki? Nek saiki wis tak suda. Iya. Tak suda aja nganti aku gawe congkrah. Mergo aku dadi pimpinan. Heeh. Supaya kabeh ki iso manunggal tetunggalan sayuk rukun karo kancane. Ya Mas wijarane. Tekan nyinden barang malah. Ngono lho, Pak. Ayo, ya. Apik to, Le. Lah terus saiki bapak tok jak rene iki jane arep ngopo? Nyuwun donga, Pak. Oh iya. Sing jeneng anak nek duwe karepan tanpa dongane wong tuwa, mbok nganti sirah dienggo sikil nek nganti kelakon. Merga wong tuwa iki tumrap aku Gusti Allah katon. Bener. Bapak iki tangan tengene sing gawe urip. Nek bapak ora paring pangestu, arep aku menggebu-gebu tidak akan berlaku. Weh. Iso kabeh ta, Tru? Heeh, pinter. Ngono lho. Dadi aku bapak rawon iki tak suwuni pangestu. Angka 2. Kakang-kakangku ya tak jaluki pangestu merga kakang-kakangku kuwi tumrap aku iblis katon. Setan tenan. Bapak iki di pihak yang baik. Nyuwun 3 Mas kagem bapak kula. Ora urung dijalukke panitia. Sing gedhe pangapuramu Pak, gulaku entek. Weh. Ya wis ora apa-apa ora. Tak suwun ke panitia ya, Pak. Kok diwakilke dalange sik mangan. Wah iya ora apa. Ora apa-apa dole. Ngono lho. Nyuwun pangestu lan aku nyuwun karo Bapak supaya sak suwene iki Bapak nunggoni karo aku. Merga kekuatan sing paling luar biasa tumraping Bagong ki mung Bapak Semar. Syukur nek kowe isih percaya karo aku. Lah kok kon percaya sapa? Wong bapak ki bapakku. Iya. Ngono. Sak ngendikane bapak arep tak estokke. Sak dawuhe bapak arep tak estokke. Aku tok kon ngopo, Pak? Biar dek zaman pertama aku nyalon dukuh pring apus, tok kon kungkum. Aku yo nglakoni 40 dina 40 bengi. Kowe dawuh karo aku, wong prihatin ki ora njaluk karo sing bau reksa. Wong prihatin ki ora njaluk karo sing tunggu kali, karo sing tunggu guwa. Ning golek papan sing sepi sepen kuwi supaya eling karo kelakuane sing biyen, resik jiwa lan batine. Aja nganti tumindak dosa, nyuwun pangapura marang ngersaning Gusti lan nyuwun supaya diilangi dosa-dosane sarana awake dhewe nglarani awake dhewe. Satata wong papa utawa sebut tapa. Kok mletik ya. Ha iya. Iso ngartekke kaya ngono. Wong ki anggere cegah dahar, cegah guling, ora maem ora turu,
Kowe ora kok piye-piye ning ngrasake wong sing sengsara uripe, kadang kala mangan wae ngrekoso, turuwe ra iso. Lah awake dhewe kudu iso nirokke lelakone wong sing sengsara kaya ngono kuwi disebut tapa. Neng kali lakoni wiritan. Iya. Ada Pak? Ada Pak? Terus aku dikon Petruk. Kon ngebleng nang jero kamar. 30 dina 30 bengi. Kuat kok kowe kae. Kuat lulus wedian. Ampuh kowe. Heeh. Dhewe karo bojoku. Aku ngebleng bojoku mbligung. Ora ana empere kaya ngono iki. Ora pas kok ya. Ora ana kegiatan ning jero. Tingak-tingu arep ngapa iki? Iya, terus ya meng gareng sing kurang ajar. Lah piye to? Sing terakhir aku kon turu ning sarean. Sareane siji. Heeh. Oleh turu ning sarean kene iki sarean leluhur. Tak turani 3 dina. Bareng tak genaki juru kuncine iki ming sarean genjek. Wow. Mula kok blas ora ngrimpeni. Arep tak apusi setan ora. Ning aku nganu, Pak. Piye? Aku jane ya arep matur karo bapak. Arep matur apa? Sasuwene aku ki entuk mandat saka rakyat. Nek pancen aku ki arep kepilih meneh mergo aku ora ndek mungsuh. Iya. Iki ana sasmitaning dewa, Pak. Sasmita dewa sing tok tampa, metu marganing pasumpenan. Siji, aku iso kelakon yen aku kudu disarati dusunku iki kudu dipendhemi utawa ditumbali pelem pertangga jiwa. Kuwi jane nek endi to Pak golek? Karo Jambu Dipa Nirmala. Sing angka 2 ana dewa sing menehi sasmita. Bagong nek kowe kepilih meneh, sok nek syukuran kudu wayangan meneh. Ki masyarakate do guyu to? Setuju to? Provokator kuwi jenenge. Konjur sing ditanding kok masyarakate. Amen ra apa-apa nek ora ngono ndak ora sida. Iya. Ha kowe pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala iki jane sapa to, Pak? Ya ora bab sing gampang. Ning kuwi bab sing angel sebab kuwi ora ana tukule ning jagat. Lho. Tukule nanti, Pak? Malam pertangga rasa nganggo ta marai arep watok aku iki Semar iki pancen ngene iki ngandel ora sing jeneng kok jeleng ora Semar iki ya entuk kleru wong MC-ne mau ya kleru harmoni mugi-mugi kok mugi-mudi mergo ketrikel lilate. Nah, mesti kleru mugi-mudi. Wis kebacut seru. Ha iya. Kowe omongi ya, pelem pertangga jiwa, Jambu Dipa Nirmala kuwi cukule ora ning jagat. Teng pundi, Pak? Kuwi ning Kayangan. Wah, lah mula tak golek ning pasar buah kok ora ono. Anggere bakul tak takoni tumbas pelem pertangga jiwa mboten nonton Jambu Dipa Nirmala mboten nonton sak pasar kempot tak goleki ora ana. Lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Sing angel ning kono kuwi. Sebab kuwi sing duwe dewa, tur kuwi pangdaharaning para dewa. Mula dewa ki ora dharwa ing dami, daharane saben dina ya pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala unjukane tirta amerta. Kuwi dewa. Ah saiki tak takoni kowe, Pak. Nek kowe ora iso jawab, aku le nyebut bapak cukup tekan semene mir. Waduh kok balik meneh. Konjur mir meneh. Wis ben ra apa-apa. Piye? Aku tak takon, kondang wong
dusun pring apuske do ngandhake. Bagong wae pengarepe, Bagong wae pemimpine. Mergo kae anak Semar, Semar iki dewa. Asline ora, Pak. Pak, asline kowe dewa apa ora? Apa mung gedhe tur dawa tok? Ora dewa asli. Tak omongi kuwi mbiyen crita mbiyen. Nek wong sing percaya ya monggo, nek ora aku ya ora apa-apa. Ha iki sing takon anakmu Anakmu kudu ngerti kenyataane. Nek nganti anakmu ditakoni masyarakat, Pak Bagong, napa sampeyan iku anak dewa? Apa aku muni ya mbuh ngono? Engko dikira aku ki wong ora tanggung jawab. Ora iso menehi wangsulan sing iso gawe marem para kawulaku. Nek ya Pak. Nek ora ya ora. Kuwi mbiyen. Mbiyen kapan? Terus saiki kowe isih dewa apa udu? Mbiyen ala gareng pun sampean mang jujur mawon, Pak. Mungkin ndak malah Bagong muring-muring pun. Sampean ngerti watake Bagong dingendikake mawon. Nek blegere pancen Semar ning sing lenggah eneng kene wedan. Oh berarti sok nguntal kursi ya, Pak. Kok eneng sing lenggah neng kene iki? Kusike to cah bagus. Sing lenggah ning singasana Adi. Kuwi Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Berarti bener. Kawula nek do omong Bagong ki aja sepelek karo wong kaya ngono kae cah pinter ming ora ketok mergo kae anak dewa, anake Sang Hyang Ismaya sing menjalma dadi titah swanta. Wah, seneng aku, Pak. Dadi ternyata asli to, Pak. Aku lagi ngerti mbuktekke nyatake matur dhewe karo bapak ya bengi iki lho, Pak. Iya, pancen bener. Ning kuwi rak wis mangabad-abad kepungkur. Nek aku dunekke dewa aku moh wong jejerku ki mung menungsa. Aku moh nek dunekke dewa. Ning sampean asline tetep dewa. Ya dewa ning dewa sing kon mudhun ana ing jagat dadi titah swanta. Kok iso? Nek kowe upama urip ning kayangan rak aku barang ki melu sugih to, Pak. Ora kere kaya ngene. Siji pesti loro jodoh telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa. Pestine Semar kudu urip ning donya. Nek jane aku ya ora karep ning gandeng wis dipesthekke ya wis kepiye meneh. Sebabe apa to, Pak? Nek tak critake engko ndak dawa. Ora apa-apa. Santai wae to. Mbiyen aku kuwi kakangne Bathara Guru, bapak kuwi Sang Hyang Tunggal. Ora ndek dulur, ora. Sang Hyang Tunggal ki nalika semana garwane nglairake wujude endhog. Waduh. Endhog. Banyak apa bebek? Wis wujud endhog ngono wae. Lah endhog mau lahir dadi bocah telu. Kulite dadi Tejamaya, putihane dadi Ismaya, kuningane dadi Manikmaya. Wong telu kuwi sing paling ora rukun dhewe ming si Manikmaya. Sing ragil senengane meri karo kakang-kakangne Ismaya karo Tejamaya. Nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo Kakang Tejamaya. Istilahe gelut. Masalahe rasa takon perkarane. Kalodhangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal, Rama, Kakang Ismaya, Kakang Tejamaya sami Pancabakah, sami peperangan amargi sami rebat kepingin dados dewaning para dewa. Ning jane ora, ning merga Manikmaya kuwi sing jane kepingin dadi dewa, terus aku didakwa kaya ngono karo si Manikmaya. Rama pukulun duka. Wedane. Apa ya critane? Terus Rama pukulun duka didangu Tejamaya, Ismaya kok ngono pakartimu kok kepingin nyahak wenanging wong tuwa. Tejamaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa.
Ismaya nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan, kowe tak dadekke dewa. Pak Demu Tejamaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek. Mula cangkeme Togog kakangku kae kepleh-kepleh. Dadi rusak awake. Aku nganggo igo. Gunung mau tak serot. Sawetara saperangan mlebu ning wetengku, mula wetengku jembling kaya ngene iki. Isine gunung. Separuhe ora ana, gragas. Aku ngonceki critamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli, Pak. Piye? Sing jeneng wong di gegayuhan, kuwi nek ora ngukur karo kekuatane, kuwi mesti ngrusak karo ragane, ngrusak karo batine dhewe. Ya kuwi bapak kuwi. Iya, mula aku keluputan. Terus didukke eneng jagat kene. Nah saiki ngene, Pak. Piye? Aku nek njaluk tulung piye, Pak? Njaluk tulung apa? Gandeng bapak ki wis tepung karo wong kayangan. Bapak ki wis apal karo panitia kayangan. Terus bapakmu gawe ning kayangan nyuwuna pelemper tangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Lah. Iki piye iki? Gelem ora? Kowe nyetujoni aku dadi pimpinan meneh ora? Nek sampean ora gelem, berarti sampean arep menjatuhkan aku di depan masyarakatku. Itu menghina. Manghina. Tegese aku wis tok elek-elek. Nek bapak iso gayuh, berarti bapak kuwi pancen lahir batin nggone mbantu karo anakmu Bagong. Ngono wae. Lho gareng piye iki? Ah monggo kersane bapak pripun? Petruk piye? Kula ya ora ngerti. Pun rasa taren-taren. Gek cekat-cekat menyang iki ana uang transport 20.000. 20.000 tekan Kendhigong, tekan Kayangan kok 20.000. Pripun, Pak? Nek upama aku rasa munggah ning Kayangan piye? Lah terus adikku guru tak undange mrene. Weh lah iki ngetoke keterampilan kesektene bapak. Coba guru kon mrene ning aja sak murite lho nak ngebabaki. Gurune tok wae. Iya. Gurune tok. Engko ndak ngebabaki aku malah kewan le nyuguh aku. Iya. Tak matek aji ya Bagong, matek aji pameling. Bathara Guru men tekan ana ing kene. Kowe matura dhewe sak karepmu. Entuk karo orane ya sak karepmu, aku ming sak derma nglantarake. Nggih, Pak, ngestake dawuh. Ratune Ratu Tama Padhe Patelino Pranayaka Tyasraharja Panegare becik-becik Parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkin ndatra rupe to kang ribeti Sigra andumuk kuncunge Kelurahan Semar Badranaya. Lamun Kelurahan Semar ndumuk kuncunge tegese duwe gawe. Sigra matek aji pameling. Datan dangu cumorot saking Dirgantara. Nenggih. Bunyang Madya Putra Giwang Pikulun. Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Bathara Guru tumedhak wonten ing bali wismaning Kelurahan Bagong. Yeah.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambraganggeng Alito denceng dencengan Ki kono wong malak piye? Kancane tangane loro kok papat dhewe. Ki nek adus suwe tenan iki ngosoki kelek papat. Linggo ngisor. Kuwi Bathara Guru. Lho, kok ora nggo stop map? Bathara Guru. Ayo linggo ngisor. Nggih, Pak. Waduh, rawuh tenan. Nuwun ya, Pak. Iya. Oh, Mas Tunama Sidam. Skaring bawana langgeng, Kakang Ismaya ndangu kalian kula. Sing gedhe pangapuramu. Manikmaya paripaksa kowe tak rawuhake ning kene ya merga ana wigati sing bakal tak aturake marang Manikmaya. Kakang Ismaya kula ngaturaken bekti kula kunju. Iya tak tampa pangestu tampanana. Dian ora basa ya, Pak. Kuwi adikku kok. Oh iya, Nding. Tejamaya, Ismaya, Ismanta. Sapa? Manikmaya. Oh lah. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Ya nala garing ingsun nampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula punika jimat paripin daerah ning kasan-kusan. Reng ora metingkring. Oh iya lali aku orang. Saking kami tenggengen weruh busanane pukulun Bathara Guru ting glebyar ora karu-karuan. Pukulun bekti kula kunjuk. Ya Petro ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula punika jimat paripin daerah ning kasantosan. Pikulun. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Ya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula punika jimat paripin daerah ning kasantosan. Lah menika ngaten pukulun. Estunipun panjenengan rawuh wonten ing pedukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken pukulun Bathara Guru. Iya Bagong. Ulun boya apa-apa. Apa piye? Ora sembrono engko disotke. Wah, anake Pak D Semar e. Ikan ming adimu santai wae, Pak. Ulun boya. Ulan kok ulun apa ulan? Wah, aku gak ngece MC-ne mau dadi kelera-keleru aku. Kualat tenan aku. Kakang Semar, apa? Wonten menapa? Mangke menawi kula paring pangandikan kaliyan Bagong malah mboten rampung-rampung. Ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manikmaya. Wis ben anakku sing matur dhewe mengko ndak dikira aku piye-piye. Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mekaten pukulun. Kula menika nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 1919 mau ya kleru ta, Pak?
Dadi lurah kok suwe men. Pirang-pirang abad. 2919 edan tenan. Aku kuwi wong lahir wis metu wudel, Pak. Apa iya sak ngisore sithik. Dapure ora. Ngaten nggih, Bu Kulon? Iya, Bagong. Kula kepengin bangun dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitaning gaib. Sing nalika semanten kula nglampahi sare narites sesemek ron Rajamala abebantal boto sarembak. Gayane lho. Kowe turu ning tritisan ki tritisan ngendi? Wong tritisan tok nang kandang pitik ngono kok. Ha ning dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nek ning tritisan. Heeh. Entuk sasmitain gaib. Sasmita gaib. Sasmita gaib bilih saged rancak napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa, Bagong? Sepisan ing winastan pelem arum manis. Lah kok wis malik iki piye? Pelem apa? Arum manis. Pelem arum manis kok dadak ngrawuhke Bathara. Wis jendeng lali aku. Wong blokon tenan. Pelem apa, Bagong? Pelem pertangga jiwa. Kalian jambu. Wah, nggri muni kluthuk tak bandem. Sandal saka kene. Jambu dipanirmala. Mekaten. Monggo menika cukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing Kayangan Surabaya. Suralaya. Papan pelengganipun Pukulun Bathara Guru. Mila Bapak timilu tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing pring apus menika ingkang saderma saperlu kula aturaken menapa ing dados panuwun kula dhateng Pukulun Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil. Gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho. Aku iki pikiranmu sing bosok terus. Pelem ki nek cilik pelem pentil. Heeh ya. Ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban. Wonten ing pedusunan pring apus mriki kalian jambu dipanirmala Pukulun. Pelem pertangga jiwa setunggal, jambu dipanirmala setunggal, kula petak wonten ing dusun pring apus. Nyuwun pangapunten menawi kula keladuk ning gandeng menika sampun dados sasmitaing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi kula nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadhiakaken. Kula gadah pijawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten Kayangan sumangga ning kudu ditumbaki. Ora ana pitisa mabur. Ayo iki Menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Bu Kulun. Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa menawi pelem pertangga jiwa jambu dipanirmala menika daharanipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggo syarat srana wae. Tukule jambu dipanirmala lan pertangga jiwa ki rak pirang-pirang ning Kayangan. Nek ming tok longi siji dienggo anakku, dienggo srana ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncaraning asmamu. Mula paringna ya Guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake jambu dipanirmala pelem pertangga jiwa. Wilahing. Lho, kok malah janturan? Kok sik. Wilahing. Awik namastu nama Cidan. Negaripun dipandang kunjung. Gong tak bandung sandal cangkemmu lho.
malah janturan kaya arep wayangan ora. Ha iki mau malah wong wilahing to. Oh, wilahing. Yuk. Aduh. Malah kena sirahku dhewe. Pancen Bagong ki malati. Wis wenehno. Kakang Semar kula badhe munjuk atur. Piye? Selaminipun kula menika dados dewaning para dewa. Selaminipun kula menika dados nalindraning Jawata, sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kaliyan kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kaliyan kula. Kula kepingin titah menika keparenga sak mangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken pratangga jimba lan jambu dipa nirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Wonge kuwi tak paranane, tak dawuhi supaya nyembah karo kowe, jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kaliyan kula namung Kakang Semar. Nek pancen kuwi syarate. Nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu tak lakonane. Ben napa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon. Jangan, Pak. Aja. Bagong, menapa sing tok karepke kelakon? Aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adimu to. Aja. Wis Pak ora apa-apa. Aku ora diwenehi jambu dipa nirmala ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk colonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet to kaya apa sangu linggis. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Setro, aku mangkel iki Raja Andra. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledhak ning bareng tekan pungkasane padha kok nyocok nang rasa. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis men. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapak kok nyembah. Aku ora entuk. Aku ora mentolo, Tru. Aku jane yo ngrasake lara atiku, Gong. Jagat ki dadi paseksen. Nek bapake kakane Bathara Guru, tata krama ya tata krama ning ora kaya ngono kuwi. Nuwun sewu lho Pikulun. Pikulun. Kita arep apa, Bagong? Pun kula mboten njaluk jambu dipa nirmala, mboten njaluk pelem dipa nirmala jambu Pratangga Jiwa. Lho, kuwalik. Wis men. Wong ya ora bakal entuk barange kok kuwalik mbok men. Lah kok kita malah sajake murina lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku Pikulun. Kok men perkara njaluk jambu dipa nirmala Pratangga Jiwa kok Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Sapa Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Ha ta? Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon-alon aku trima mundur wae. Kuwalik. Lagune kuwalik, main ra apal kok sakarepku. Kuwalik ya men aku kuwalik ya nekat kok. Iya. Biasa itu. Sok deleke kuwalik ben aku ya. Aku ora trima. Ning sampean mang titeni.
Sampeyan ora menehi jambu dipanirmala pertangga jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Kuwi enak duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok gawe masalah karo mantan maling. Sampe nake dhewe ora. Gugu karepe dhewe. Arep piye kowe, ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngruda paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sik to, kowe kita iki sapa? Wah, iki sing ora paham Bagong. Gong kita iki kowe. Tak tanya modar kowe. Bapak Ilin jenengke aku ngrekoso dibancaki barang emeng diwalik kita. Wangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku pamane dewa aku nyebut kowe kita. Nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Wis mau diaringi. Ambok 2 jam ki ngene iki terus. Ha wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda. Nek misale gong arep endi ngono kuwi aku nyeluk kita arep endi. Oh, berarti aku ki kita. Iya, heeh. Nek Bathara Guru ki ulun. Heeh. Aku kita. Ajare kita aku. Sing positif to. Pun mboten ajeng aku mboten ajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Sabanjure kepiye Bagong apa kita tetep bakal njaluk jambu dipunirmala pramrtangga jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep mrudha paripeksa. Yen ana apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa to sababe kula ngeboti pramrtangga jiwa jambu dipunirmala? Merga niki kebutuhan rakyat pring apus niki kedukuhan pring apus. Nek nganti kula ora iso pramrtangga jiwa jambu dipunirmala ora entuk, ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wape. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Kowe apal kowe, aku sedira nyetel kowe. Oh. Kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet ora. Ibu-ibu lek guyu nganti ora kepoyo malah ciraka. Kula ajeng rebut kita wani karo para Jawata. Sing tak wedeni awakmu. Bagong sabar, men. Meneng men. Ora tak peksa ngene iki ora rampung. Sampeyan ora maringke, kula munggah neng kayangan tak bedol wite. Ben dewa do ngelih kabeh. Ora mangan pramrtangga jiwa jambu dipunirmala. Ulun jabut nyawa kita. Jabutan ora wedi aku. Untul ora tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba yo, piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki dititokke jero. Ora metu njaba. Oh, kurang ajar kowe ra. Wedi to Bathara Guru karo aku, Pak. Kae iki ora wedi ning kae metu ning pelataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal mau main Gojek
Dewa kok jak gojek ki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki. Tru, aku dewangi, Tru. Ya. Reng, Apa? aku dewangi ya. Oh, tangane wetekle ora kon gelut. Ayo ngantil rak ya ora tekan. Oh, ditanono ora ngewangi aku berarti kowe tega rupatiku. Ya isa-isaku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampil e. Mun aku dewangi ya, Reng. Ya. Aku dilindungi, kowe pokoke tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Sik linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiek-gendiek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakan sempritan sing penting. Ha iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ngono ana apa-apa piye? Ah saya tak takon. Kowe tresno ora karo aku? Aku tresno. Nek kowe tresno, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep matani karo aku. Pethoke ya, Pak. Oh iya. Ya? Heeh. Anake Bathara Guru jenenge sapa? Bathara Indra. Sisan kuwi pethono sisan, Pak. Oh iya. Terus liyane oke. Penyarian Yamadipati, Mahadewa, Bathara Brahma, Bathara Sambu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Oh, njaluk tulung kuwi pethoke sisan ya, Pak. Wow. Coro. Trenggiling. Ngono. Misuwi kok ora wangun to, Gong. Kok mung kewan cilik-cilikan trenggiling ora. Arang-arang. Oh, cacing pita. Ha iso ora serem cacing pita. Tulung ya, Pak. Iya. Wis kono gak menyang. Hak kowe, aku tak turu dhewe. Engko nek dewane lunga aku digugah. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab tela bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok tela bakarane. Nek wis ora gatekke iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sak ngono kowe. Nek ora pener ki aku sak ora lega. Aku iki wis rampung iso tak bener ora ya mau. Ora yakin. Mamet tuan dhisik aku tak methukke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom pethukno. Nek Bathara Guru sing maju aku sing methukke. Siap ya, Traya? Yo. Ora nggo gending, slepek. Oh ya. Nganggo slepek wae. Tung. Lentak. Jolali wanamba mangwa suci jalala sasi seswarane pesona wala brambang sa ular kambang. Oh ndek ya mang aja Yo. Sikrapala kang tumingal prang campuh samya madali lernate pileting kota dan nyangkung manguncang niti benjang sang aji micil
Latinyo ngedali wuwus Merkencong Warudaya. Pak Pong, Bu Bolong kali codhe sapa sing gawe? Lha nuwun sewu, Dik. Paduka nganti para wadya bala Durandara tumedhak wonten ing Madyapada menika mboten pangling wonten tampel wates. Padukuhan pring apus papan pernahipun Bagong. Menika mangku suraos kados pundi kepareng ingkang raka ing Sidhe Pangudal Cemadong Dawu, Dik. Bu kula nadyan kula pun penyarian Cemadong Dawu, Bu Ulun kula ingkang putra pun Bathara Indra Cemadong Dawu. Bu Kulun kula ingkang putra pun Bathara Brahma Cemadong Dawu. Nggih, Bu Kulun kula ingkang putra pun Yama Dipati Cemadong Dawu. Kakang Narada, Kakang Resi kanika putra. Inggih wonten timbalan. Mugi dados ing kawuningan tedhahipun ingkang rayipun Bathara Guru wonten ing papan mriki krana kula nampi timbalanipun Kakang Semar. Inggih Kakang Ismaya. Ingkang miji dhateng ingkang rayipun Manikmaya supados tedhak wonten ing Madyapada. Lajeng repanipun Kakang Semar jebul mboten kanyono-nyono tedhahipun ingkang rayipun Manikmaya wonten ing Pringapus krana wonten pamuthaipun Panakawan Bagong. Pamuthaipun Bagong menapa? Bagong badhe mbangun desa nanging kedah wonten syarat-syaranipun. Syarat-syaranipun menapa? Padukanipun Bagong kedah tinumbalan Pelemper Tangga Jiwa miwah Jambu Dipa Nirmala. Satemah Bagong nyuwun kelawan ingkang rayi maringaken Pelemper Tangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala kinarya dhaharaning para Jawata Kakang. Kagiat raosing manahipun ingkang rayipun Bathara Guru. Tumunten tumuli kula Damer Srana menika dados pancatan anggen kula kepingin ngasoraken dhateng pangwaosipun Kakang Ismaya. Ngasuraken dhateng pangaosipun Kakang Semar liripun kados pundi dikepareng kula Cemadong Dawu. Mugi dados ing kawuningan Kakang Prisa piyambak nadyan sedaya titah wonten jagat menika nyembah dhateng ingkang rayi. Namung setunggal ingkang boten purun nyembah inggih menika namung Kakang Ismaya inggih Kakang Semar. Mila tumunten kula ngaturaken syarat srana menawi Bagong badhe amboyong Pelemper Tangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Syaratipun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya kedah nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Dalah perkencong Warudaya. Ngaten to, Di, kasinggihan mekaten. Mangke rumiyin. Lah kok ngantos panjenengan menika sajakipun dumugi sak mangke tasih nggadahi raos gething keburu sengit dhateng Kakang Ismaya menika kula tak nuwun sewu. Janjanipun perkawisipun menapa to, Di? Kakang Narada, wonten dawuh Kakang Semar menika ingkang tansah damel titah ngliwaring panembah. Tegesipun kados pundi? Ngliwar panembah kelawan panjenengan ulun nanging dipun kanthi manembah dhateng panguwasaning dat kang urweng dat. Monggo sejatosipun kula menika nalindraning para Jawata. Ingkang kedah dipun sembah menika Bathara Guru sanesipun boten kenging dipun sembah Kakang. Mila panganggep kula Kakang Semar menika badhe damel kapitadosanipun kawula ingkang sami nyembah dhateng pun Bathara Guru dipun ajak supados nyembah dhateng panguwasaning dat kamurweng dat Kakang Narada. Dalah mangriyin. Kedahipun panjenengan menika emut nuwun sewu lho, Di. Ingkang nami Jawata menika nuwun sewu wonten tetembungan kena lara luputing pati. Dewa menika janjanipun ugi titah. Namung nuwun sewu gandeng pinitados dening panguwasaning Gusti. Tumuli dewa menika dipun paringi gesang ingkang panjang, tumuli dewa menika dipun paringi pitadosan supados ngawat-awati dhateng mubah musik ing para titah. Mboten kok panjenengan menika dados nuwun sewu panguwasa tunggal wonten ing jagat menika mboten. Panjenengan menika tasih wonten ingkang nitahaken inggih menika Gusti Kang Mahanasa. Mila menawi paduka Adi Guru menika rumaosi bilih panjenengan menika panembah tunggal wonten ing jagat menika kula nuwun sewu klentu menika klentu. Nek panjenengan tuwun dawuh kalian pun Kakang Semar padha nyembah kalian panjenengan menika ya kleru. Wong tuwane ya tuwa Kakang Semar. Tinimanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Lah kok tumuli panjenengan dawuh kalian Kakang Semar padha nyembah kalian panjenengan menika menika lepat, Di. Kula badhe nglajengaken atur kula rumiyin Kakang. Nggih, lajeng-lajengipun kula matur kados mekaten kalian Kakang Ismaya. Tumuli wonten ingkang boten trimah.
Ingkang boten trima sinten? Anak-anakipun Kakang Semar. Ingkang sami nyulayani dhateng kula Kakang Trada. Ah mestine. Ah ora trima ning ngarepe anak-anake kok. Wong tuane kok nyembah karo panjenengan. Monggo Gareng Petra Bagong menika sami prisa nek panjenengan menika kadang tarunane Kakang Badranaya. Lah iso ora jeneng Mentala nek bapakne kok kon klesotan teng suku panjenengan menika mboten badhe mentala. Mila dinten sakmangke kula nglempakaken para Jawata menika ingkang wigati supados sakmangke kula aturi nyekel dhateng pun Gareng Petruk Bagong. Menawi Gareng Petruk Bagong saged kacepeng, Semar saged kacepeng badhe kula kanthi wonten ing Kayiwangan. Wigatosipun krana keluputanipun Semar saat majanipun badhe kula cemplungaken wonten ing Kawah Candra Dimuka Kakang Trada. Ah, merkenca wanudaya. Alah. Menika tegesipun kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan menika mangke lalampanipun boten sae lho, Di. Boten namung ngembet lan paduka Adi Pramesti Bathara Guru ning badhe ngembet dhateng ngawontenanipun Kahyangan. Mergi menapa? Kula menika nggadahi saloka, ora ana ala ingkang tumama warang becik menika boten badhe wonten. Nadyan to kendhita oyot mimang kadanga dewa kanthi pawadan menapa kemawon menawi pakarti ala menika mboten badhe saged tumama wonten ing pakarti ingkang sae. Ning malah kosok wangsulipun ingkang tumindak awon sakmangke badhe dipun damel wirang dening pakarti ingkang sae menika kala wau. Lha ingkang sae menika monggo Nadi Pramesti Bathara Guru badhe nindakaken pakrawis menika nyepeng dhateng Panakawan langkung-langkung dhateng Semar. Kula nuwun sewu lho, Di, mboten ateges kula badal dawuh. Ning kula mboten ajeng melu-melu perkawis menika. Monggo tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa Kakang? Rada ora melu-melu, rada ora melu garap. Menawi wonten menapa-menapanipun kula samanggaken, kula aturi nyangga piyambak, kula aturi ngraosaken piyambak. Mekaten Kakang Trada. Nggih. Menawi kula mekaten lajeng sak mangke Kakang Trada badhe menapa? Lho, kok badhe menapa niku dados pundi? Lah kula wonten mriki tasih kagem menapa mboten? Ning nuwun sewu lho, kula mboten tumpun perkawis menika. Menika mang tanggung dhewe. Manglakoni dhewe. Menawi Kakang Trada wonten mriki mboten rumujung pakartinipun Bathara Guru, ategesipun Kakang Trada wonten mriki sampun mboten wonten ginanipun. Menawi sampun mboten wonten ginanipun sumangga kula aturi kundur wonten ing Kahyangan kemawon. Ngibaratipun Kakang Trada sakmangke namung kantun nampi matengipun kemawon. Ha nggih. Ha wis. Penyarian Indra Brahma Yamadipati manuta karo Hyang Wulun Bathara Guru. Cekela Panakawan nek arep mlebu rumah sakit kana. Rumah samu ponokan ki gampang dicekelno piye? Hati-hati ya Le, ngger cah bagus. Najan iki wong tuamu nek pakartine ana nek tumrap aku aja ditutke, aja ditiru. Menggak kowe engko ora mangan nangkane nanging gabul pulute ya ngger. Penyarian kula wonten rawuh ulun Indra wonten timbalan Rama Brahma wonten timbalan Pukulun Yamadipati sak kathahing para Durandara diketapake merga ulun percaya anak-anake Semar uga ora bakal gampang dicekel nanging sapa ingkang bisa ngrangkit atmajaning Semar luwih bisa ngrangkit Semar Badranaya bakal nampa bungah ingkang sakmurwat lawan labutan kita lawan panjenengan ulun. Pangkatipun ing putra benjang menapa Rama Pukulun? Pangkatipun ing putra benjang menapa? Ora ketang sambung obor cara lintang tumliya mangkat dina iki. Nono ngestaken dawuh. Nyuwun pamit bidal dinten menika. Nono ngestaken nyuwun pamit bidal dinten menika. Pukulun nyuwun berkah itu saged kasembadan panjangganipun paduka wangadi Pukulun.
Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Tru kok rantak-rantak dewane pirang-pirang mongko kowe karo aku ming wong telu iki piye iki wis pokoke awak dhewe nglabuhi karo Bagong mesake bocahe duwe kekarepan kok malah godane kaya ngene gedene ha iya ning upama Bagong mau rawani karo wong pikulun Bathara Guru kedadene ra kaya ngene lah iya wis pokoke sak kuwate awake dhewe rek nek kira-kira ora kuat ya mundur nek kira-kira kuat nandingi kridaning para dewa ya dhewe kudu mbantu karo Bagong iki ketoke do ikhlas ora iki kok malah do grenengan nek niate ikhlas nglabuhi aku ikhlas ora usah dadak demi Bagong mergo adine aja nganggo pawadan adine wong bantu ki lahir batin ora sampe nae dhewe ngono kuwi ya wis tak mangkat lir rasa dadak gemremeng tak menyang methoke para dewa nggonku nglabuhi karo kowe iki nek tumrap aku malah kaya wong natoi pati lho kok. Nek mungsuh dewa iki nek kurang-kurang bejane sisip sembire tekaning pati. Kowe iki urip ya kokean utange, Tru. Wis menyang ngono lho. Iya rek ya. Ning kowe aja meneng wae Gong dibantu ya. Wong telu maju bareng ora usah dadak kokean gunem tanpa guna. Ya. Mangyat Kurda Srama Pangga Wagut Gati Nyomawukyat Ira wang-wang kok iso urut ya Tru? Heeh. Ki ngarep ki cilik mungsuhe aku wis genah imbang. Aku mungsuhku tengah kuwi genah imbang. Tru aku sing tengah. Ora. Urute dhewe-dhewe kok. Lho aku kok ora padha. Mongko cangkeme nyrengingih kaya ngono kae. Kae sapa ngerti Ragong? Ora ngerti. Bathara Yamadipati. Yamadipati? Heeh. Dewa tukang apa kae? Tukang jabut nyawa. Waduh. Wes entuk mungsuh pisane kok. Tukang jabut untu nyawa. Untu dengkulmu nyawa. Nek niat diniati Gong. Siap wis ora wedi lho sapa-sapa aku. Kula ngatur bekti kula kunjuk Pukulun. Nara garing tak tampa pangestuku tampanono. Pukulun Bathara Penyarian. Oh, Pak Carik. Udu. Bathara Penyarian. Ya kancane Pak Carik. Ha iya wis. Bekti kula Pukulun. Iya Petruk tak tampa. Pukulun bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngaturan bekti kula kunjuk. Ya garing tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngaturan bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Indra sapa, Tru? Indra Dewa. Engko dono kasino Indra udu. Ora film ora. Pukulun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula. Ya garing tak tampa. Waduh serem suarane. Yo garing ndak tombo. Untal cengelmu. Medeni Indra wis tenang wae santai. Daya Yamadipati bekti kula kunjuk, yo Pak Petruk tak tompo.
Rama Dipati, bukti kula kunjuk. Ya, Bagong tak tampa. Waduh. Nganggo ngono barang Indra. Kaya seger ndelok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok. Mulane ya seger awakmu kimplah-kimplah. Kalau dicokot iki daginge iso mak grewel ngono. Mbok ora medeni. Wong arep perang kok malah dijeg-jegi. Nala Garing wonten dawuh Pukulun. Tekan koning maman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti Wang Pikulun Bathara Guru. Wigatosipun? Aku kinan ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Merga kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dramaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wane perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Ning nganti bapak kula digawe diasorake derajate kaya nyembah dramaning Pitulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niku kula ajangi jembar. Kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sapa ngganggu bapak nyawane Garing tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa. Ha sing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya, Tru. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Oh, siap, Gong, siap kae. Apa Petruk bareng nyombelani karo bapakne. Lho anake, Mas. Nun sewu Pukulun niku anake bapak. Dadi nek Garing belani kula mesti belani. Wah, nek ngono Bagong ya belani. Ora belani, ndeng belani. Medeni nek omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa anggere kowe iki tetek ora masalah. Aku belani. Kowe sapa jenengmu? Yama Dipati. Yama Dipati. Ya. Kowe belani kena ning ditena jabut nyawamu. Wow. Senengane jabut kowe ya. Urung rampung barang tok jabut ya. Manusia macam apa itu? Wah, jan Bagong ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu Singalena prapting lalis. Lho, wani aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak krincung sikilmu Nala Garing. Mang maju, nek ana dewa kewirangan aja dundang Nala Garing. Mati dening aku. Petruk kene marganing patimu. Monggo kula ladosi terus. Siap lho, Bang. Oh, oi. Tradisi itu man. Derajate batur to. Ngopo wae? Ayo, maju. Hai. Ayo, Indra. Tandang ono Bathara Indra. Apa? Waduh, nyakat 12. Wah, wah. Wela. Ayo, ora bakal iso ngantem aku.
maju Petro. Modaisa. Lho, kok ora tekan ya? Mas. Ayo. Ora bakal iso ndunguk dewa ya. Wedange puta. Ya ben apa. Wedang sing endi? Sing tae akeh banget mau lho. Kita kira melayu arep ngabarke apa-apa kok wedange puta. Kesamplo tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya? Dewa ki sekti kok aku ki ya gumun Bathara Penyarian tak arta antem. Kok kaya jarake iki 2 jangkah kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Nek 2 jangkah ki lembu 2 jangkah. Ora ana ajaji kok lembu 2 jangkah. Piye Gong? Piye? Wis tak andani ngayal to kowe. Dewa ki angel dia kalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya ming ngantem angin. Aku ya ya Madipati arep tak jotos raine iki. Tangan kaya ora tekan e. Oh, menggok dhewe tangane. Lho. Rating ora. Rating nabrak cengelmu kowe. Ya ora nesu takoni ngono. Aku mbanyol tok nesoni kowe mbanyol sak karepe dhewe. Role aku e. Oh iya ya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya ya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae kowe. Ya. Piye, Gong? Takon Semar aku. Ya. Mir meneh. Wis ora apak ning mir men. Iki kesusu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi? Dewa ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuwure menungsa. Dewa iki sembaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Terus piye iki lek perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene selak modar ra iso bales. Ning sing jeneng apa-apa ki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho, wis aluka. Nggih. Sak ampuh-ampuhe wong ki mesti ana kringkiane. Para dewa kae ya ana kringkiane. Kringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa iki aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dada medun. Ora entuk dada munggah, ra entuk. Ning dada medun. Mesti keneng. Mesti keneng. Dada medun. Iya mesti keneng. Mudyar dening aku kowe. Dada medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Wis rasa kuwatir. Rang. Truk, dada medun. Jujuk busine wae, Truk. Ayo. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Mang tutuke le ngantem. Mang tutuke. Sadurunge aku semaput, bales kowe ora kekejek aja duntang nara garing. Ayo, aku walesen. Aku walesen. Reng, apa? Nggon busi. Oh siap. Kono wis entreke larane ra jamak-jamak. Bres ngono reng, mati dene aku. Ayo wasen, mati ya. Aduh. Mutar we. Ayo sambato.
Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning pati. Kowe ora iso ngantem aku iso ngantem karo kowe. Tekaning pati. Tru. Kabulator. Nggon ngendi? Wah, kowe ora paham. Ono yang ngrene nang banyune ya kono kowe. Kabulatore kono kowe keprok sak banter-banter mati dereng aku. Waduh. Wah, ayo Kang ya. Wah. Oi. Ayo walesen aku piye? Walesen aku. Walesen. Kowe iso males karo aku? Iso ndumuk aku ngantem aku bumi langit tangkep. Waduh. Modar. Pecah kula wulu. Mati aku edan. Nolo gareng edan. Wah, diantem sak banter-bantere. Waduh. Aduh Rama Wulun. Pecah kula waduh. Mboten saged mlampah. Waduh. Bagong edan. Nganti muni makluk ngono. Aduh. Wah, latala. Ngamuk punggung Suratanto Nirbaya Nirwikara. Panakawan gawe wirangking para dewa. Cestri Sula ora padha tekaning pati aja dundang Bathara Guru leganing ati.